Assalamualaikum, sugeng siang para dulur-dulurku Kulon Progo, Bantul, Sleman, Gunung Kidul, lan Yogyakarta. Aku nang kene karo kanca-kanca WPS arep cek-cek panganan. Ciki-ciki utawa gordon. Aku ra dhewe nang kene, nang tengenku wis ana Nur Kenteng. Kayane kuwi ndek parian, Mas Nur. Coba aku tak krungu iki karo dulur-dulur kabeh ya. Cek aku, Mas. Sebut janur nang sedayu. Jeneng Gunur sing paling lucu. Masuk. Lanjut saya iki nang gaming, karyamu. Nang pasar sapi itu gue jebra. Wus. Kok iso iki ronda jebra ono pasar. Sapi itu kita iki kan. Yo ono ngater kan. Jajal kan kan kok. Eh bro, jeneng gue Supra. Lumayan. Iki karyan gue ngliwi kabudayan Jawi ben ojo dolali karo budaya-budaya sing wis yo langsung bae saiki iki arep cicik-cicik ciki utawa gordon. Layan. Masuk. Kanan. Gordon sekone ning ngatemi. Sing ayo. Ya jah, kowe sing di Manur sing paling kok senengi. Tak sing empuk-empuk wae, Mas. Yo. Santet-santet gas. Aries. Iki regane 500. Iki nak jaman biyen kok sing dibule iki panganane iki. Marai goblok. Iya gue Mas Bram. Tak. Wis, lanjut. Gue milih apa gue? Oke. Wow. Tanya juga gue. Jangan lo itu. Jangan lo coba. Jenenge potato chip blur-blur. Gane yo 500 murah banget nang warung-warung kuwe. Nah, biyen satusan iki ngene iki. Saiki kok ndo larang. Apa soalnya mudah. Ayo lanjut. Apa? Nangmu. Le. Nang kowe apa? Ping ping iki. Ping. Apa teh? Blok. Biar ngomong kita ngerti oleh hadiah, dulur-dulur biasanya.
Bagi kabel yang tak sering di mana? BPS sukses. Saya juga.